Nah, aku saiki metu guys, arepe nemoni mbakku. Mumpung mbakku saiki iki teko ning Hong Kong ya. Assalamualaikum, guys. Nah, iki ujug-ujug aku mbakku wis ngenteni ning rumahku, guys. Alhamdulillah wis ketemu, ya Allah. Iki kok ya rezeki men, ngono lho Mbak Yupo oleh majikan ki ning sanding omahku. Gek wonge iki ya api, alhamdulillah. Iki lagi diskusi ambek Mbak Yupo ya, mumpung sik ning saromah. Nah, ngene iki delok wong loro. Terus mari ngono, saiki wis siap-siap beres-beres. Mari ngono iki Mbak Yupo arep tak jak mlaku-mlaku, guys. Ya. Wes selamat beraktivitas, sing beraktivitas ya. Wes saiki tak ngajak jalan-jalan Mbak Yupo ya. Yes. Nah, halo guys, assalamualaikum. Nah, iki mbakku, Mbak Yuyu tak jak mlaku-mlaku, guys. Numpak sepur. Tak jak numpak sepur. Lah, iki teko Mbak Yuyu mlaku-mlaku ya. Iki arepe tak jak mlaku-mlaku iki ngenteni sepure si An. Lah, kemari ngono iki sepure dilungkas. Kae lah, kae sepure ketok kae Mbak. Mbak Yuyu seneng kae terus sepure teko. Nah, iki sepure. Sepure wis arepe macet ning arepku. Nah, iki Mbak Yuyu, ayo Mbak, mlebu Mbak. Aku ngono. Nah, iki arep tak jam mlaku-mlaku Mbak sepur soalnya guys. Nah, iki aku mbak Mbak Yuyu wis ning jero sepur, guys. Dalam keadaan ning jero sepur. Nah, metu. Tajak metu. Nah, terus iki arepe mlaku metu dhisik ya. Neng tak jak mlaku-mlaku wis pokoke ning daerah kene lah. Wis mbuh iki daerah ngendi iki. Pokoke sing penting mlaku-mlaku. Nah, iki saiki metu Mbak, ayo ngetut ta ngono. Nah, iki takon metu ning kene. Nah, saiki guys, delok ning ngene iki aku ngeter ning Mbak Yuku ning opo iki deng-deng-deng-deng. Yang ini bisa rugi lah tuan lah ruang ini gini yo kado di sini guys kado biha guys mana ini tinggal pilih ya mak ya mak harus kayak yo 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 sama suku ya tajak mlaku-mlaku neng mongkok Mbak Yuyu yo. Cek lan iki pasek iki lan ruame tak merono-merono ruame iki. Pasek iki lho neng kene. Ya. Pokoknya ngeselannya sih kile Mbak Yuyu iki. Aduh. Mana wong kok. Ki lelen lek nonton aku delen. Samar lek ucul. Pedile ucul, guys. Pedile ucul jarene. Jan nonton iki kaya aku ki makne. Jan. Gilan tangane iki. Jan. Padahal ki nek mongkok ki, nek mongkok. Wes, wes, wes. Dan lo rame nih. Si rame nih. Nah rame to. Nah mongkok ki. Rame tenan ki. Lo pasak. Prepekan bu hari apa iki? Kok prepekan ini ki? Kek Mbak Yuyu lek gocaan tenanan ki. Telon tanganku ki. Lah, lah, lah. Okay.
Ya Allah ya nak dua. Okay, thank you.
sorry jadi. Ketok berapa? Ketok. Thank you.
Buat
ya Allah mbak, HP ini kan dijarne